Dani. Sing nang kiri, wedhus, babi nganti nang tengu kan padha mlebu metu. Sing jenenge gun urip. Urip iki apa enek sing wedi sing cilik enggak ada. Cuma siji-siji mangkene. Ya terakhir tidak bisa diraba, tidak bisa dipandang. Bisane Gusti rasane. Nah, isis. Kasunyatan nggih Mbah nggih, nglampahi piyambak ngoten maksudipun. Iya, kasunyatan nglampahi. Jarine. Ora jarine. Mobil teko pundi Mas Rio? Teng griku. Yo, tepi jale nyala. Ya saiki kan do ngene antarane pinter karo ngerti ya Mas ya. Nggih. Ya lek memang dulur-dulur kepengin pinter ya maca buku. Iku dadi pinter. Lah lek pengin ngerti kudu laku wae. Kedah lampah lah nggih. Nek mboten lampah mboten saged. Mangkane enek unane-unane Jawa kuno ngelmu iku tinemune kanthi laku gak kena ditumbas atur. Ya semua orang mempercayai Allah, Allah apa yang widi Tuhan. Lek tak teko indi? Bingung ya. Wong lek sik nemen bentone digoblokne karo buku lain kuwi. Jadi Mbah No itu punya kepercayaan yang menguasai jagat gede maupun jagat cilik. Tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Jadi Adam itu kata suhung, Hawa itu ada. Oh, ya. Urip iki kan gone ini Mas. Lumai bumi kurping langit kang urip kang wujud kabeh kan umat ingsun. Ingsun kang uripi. Nenek to sing Mbah No kan ya seneng anu ndelok nang YouTube-YouTube kuwi. Tapi kak piye yo? Anak sing jagat iki ngene, jagat ngene ndak. Jagat iki cuma 4 zaman, 4 kalau jagat iki 3. Sonya luri maktio gantang uwah kingsir di alam dunia jagat niku sekawan nggih telu oh tiga sonya luri lek zaman papat oh lek zaman napa mawon zaman termasuk Jawa Dipa Ramayana Mahabharata Brantayuda iki wis zaman akhir oh mangane perang tok di sini. Niki Brantayuda berarti. Brantayuda akhir nek wolak-walik ing jaman akhire arepe bali nang jaman Jawa Dipa. Oh, berarti lak cokro manggilingan berarti nggih, Pak. Ya wis pat sama aja. Muter ya. Berputar. Lah kae. Oh. Mas. Cokro manggilingan. Nggih. Niki. Nggih, Bu. Wah, kuwi senajan gur sak. Nggih, Bu. Nggih, pundi genderane anu, genderane yayasane Mbah No. Berarti mulai lampah wiwit tahun 70, Pak. 89. Oh, 89. Dadi ini wis ana putu wisan. Ngene ya, Mas, dadine Mbah No iki nglakoni dhewe ya ora jare ya. Wong perjalanan sing gelem kluyuran, kenyataane lek sik kabeh iki mau urung iso ninggalne kahanan rame iki. Jawabe Mbah No mbel gedes. Maksudine wong omah iki kudu tertata dulu. Oh. Sandene rono-rono aja mikene oh anakku luwe, putuku luwe. Gak iso fokus, Mas. Leres. Mikir kebutuhan ta sih? Iya, wis ngenol. Tapi lek like, sukses ya kembali semula. Iya. Jadi sing dipikirnya ya menyatukan alam dan penciptanya nganti roh tenang. Tenang, Mas. Nggih, Pak. Nek dicampur-campur akhirnya malah blidur. Jadi kenyataannya ngono kuwi mau. Ngono lho. Oh.
Berarti kedai yang ditotopi ambak ekonomi keluarga lho, Pak? Ekonomi keluarga dulu. Sakit fokus ya. Ya aku ki yes Profesor Dr. Sudarsono ya, Mas. Sampai datang di sini mbake digonang IPB Bogor ono. Diskusi sing tak adepi rektor profesor ya tentang bahas tentang Gusti Allah. Tapi jadi buyon, Mas. Pripun, Pak? Lah terus akhirnya kan tekok tentang pendidikan kan ngono kan. Ya lek tentang pendidikan Mbah Noki termasuk S1, jadi ini SD kan. Namun lulusan SD, Pak. SD kelas 4 teh gak lulus, Mas. Ya. Kok saya kecerdas ngoten? Napa ora ya, sembuh ora urus aku. Saiki lek sampean tentang iki kok cerdas ya, gambarane kaya dene wayang. Sak kota pirang negara. Lelek sampean delok Seno Nugroho, kerjase teko cangkeme Seno Nugroho kuwi. Ya padha aku kuwi. Cerdase manungsa, saktine manungsa teko mlebu karo metu lho, Mas. Urip iso ngene iki. Ayo bayangkan. Ditinggal iki sapa arep saktiyo? Model. Mangane kena diarani sing mlebu kita Adam. Sing metu ki hawa. Oh, nggih. Ya kuwi Gusti Allah sing diarani Gusti Allah iki. Gane lek kangge wong Jawa suwung sejatine ngono. Tanpa ambidani tan kena kinaya apa werdine. Lah ya kan ya suwung tapi ana to. Mboten ketinggal nggih. Tapi ana tapi ya ora ana kuwi sing diarani suwung tanpa sejati ini ngono kan. Nah ini sing tanpa hambidani sing nang kiri, wedus, babi, nganti nang tengu kan podo mlebu metui sing jenenge gun urip. Urip apa enak sing guwedi, sing cilik, enggak ada. Cuma siji-siji mangkene. Ya terakhir tidak bisa diraba, tidak bisa dipandang. Bisa nih Gusti rasa nih. Nah, isis. Nggih. Tapi ya nek tapi nih Mas. Kudune diwangi maca pitek, maca picek, kuping budek. Tapi yang dianggap orang gila, selinting, sesat, tak tantang lah ya. Jadi ini ya enek Ustaz Rene Mbah No perjalanan itu dianggap sesat. Ngerti kan ngono ya? Terus tak tekok iki gur kandhek tengah dalan. Sing sesat ki sing piye, sing ora ki sing piye? Gak iso jelas nih. Terus haram halal iki gak nek sing jelas nih. Jane anane enek nganti enek suwarga neraka salah bener ki nalika enek lare menungso sing dilihatne rahim belum mbak belum ada mbak. Yo tapi aku lek nganti cerita lho Mbah Noy umure pirang tahun tapi kok iso nyeritane sebelum terjadi awang-awang wong-wong ya kuwi kan aku ndelok nang kitab kitabe Mbah Noy sing kena diarani tulis tanpa papan tapi sama Mbah Noy bisa dibaca lho. Mangkane nggih nalika nggih Kementerian Agama nggih kepresidenan ngomongne tentang kitab suci. Lho, tapi Mbah No ora nyalahne tapi cuma meluruskan. Karena apa? Mbah No punya kepercayaan sak donya belum ada manusia suci. Belum ada manusia suci. Oh, lah terus sak tekoni. Lah bu, kitab mesti sing nulis sapa? Manusia lah tenan to. Mosok manusiane belum suci bisa dikatakan kitab suci, mbok iya oh. Kitab yang aku sucikan ngono. Ayo gak salah-salah no. Betul. Iya ya, Mbak ya. Yang nulis kan ya belum suci.
keluargane kan terus nganti tak engkres iki. Kitab suci lho, Mbak No duwe. Kitabe Mbak No tulis tanpa papan yang belum pernah terjamah manusia alias gaib aku ngono, Mas. Jadi rada engkres ngono ya. Kalih sama gunung. Nggih, Bu. Kopi ben tetamelan. Tapi kan ini masih gue jelas. Jadi ini lek tak tekoni dulurku kabeh ngene iki paling lek tak tekoni kowe wong Jawa apa wong Arab paling dia ngakune wong Jawa. Ngakune tiyang Jawi. Leres, Mbah. Yes. Sakjane nek mpun mlebet Islam nggih mpun ngantos dados tiyang Arab budayane sedoyo. Ya, saiki kan ngene. Jadi ini iso memadukan di mana kita tempatnya. Lah yo nang lek nang tanah Pulau Jawa yo aja ke Arab-Araban kan gitu. Bisa iki secara tidak langsung wong Jawa karepe kon ngetutne Arab kan salah kaprah nggih. Nggih, leres, leres. Salah kaprah nih. Salah kaprah. Tentun semua. Ya wis ngene aku lek kon pacaan ndak anu, ya wis ngene iki. Nggih. Ben gaul malahan Mas. Lek ora trimo lho, tapi malah alah kongkon leren. Lho, silahkan. Kulo sarujuk sanget niku. Nek lek kongkon leren ayo leren ono. Kok nggih enggak dapat tunjuk. Wong Mbah No iki ngene ya, Le. Dadine Mbah No wong Jawa. Lahirku nang tanah Pulau Jawa. Sing tak pangan wulu wetune bumi Jawa. Lah terus Mbah No arepe termasuk ngedekne tuntunan Jawa kok ora oleh. Wis saiki pung-pung cethuk Mbah No tekono sing angel-angel. Tapi logikae lek kowe tekon tentang cara apa ya lek ngarani ayat gak duwe. Langgane ilmu bumi, ilmu hewan, ilmu tumbuh-tumbuhan. Lek dalam pendidikan di sini kan ilmu hayat toh. Tak hayati dadi nang kaweruh ngono lho le. Niku aku kula sarujuk sangat ngendikane Bung Karno kan nggih ngoten. Kalau kamu jadi Islam, jangan menjadi orang Arab. Kalau kamu jadi Hindu, jangan menjadi orang India. Kalau kamu masuk Nasrani jangan jadi orang Yahudi kan ngoten Pak Trosi. Ya ngene, makane ajaran Bung Karno kan cuma yang Maha Esa ya, Le. Saiki kenyataane sing umum ya. Dadine ngene, dadine lek Mbah No ki mau kuwi tak tulis nggih kono. Nggih. Ajaran Siti Jenar. Dadine ajaran Siti Jenar ki mau sing ditutne Gusti Allah. Lek Allah duwe salah enggak? Mangkane lek Siti Jenar ya aku ya Allah, aku sejatine nuring Allah. Wah niku prasane ajaran saya Siti Jenar nggih Bang nggih. Berarti pun boten enten bedane pun manunggal nyawiji. Ngene lho, titenono sapa sing ngepene cara pelajarane sing ditutne Siti Jenar, kepalane kepala batu ya Mbah No. Lek ora cocok karo ini ya ngene iki suarane bengok. Ngono. Gusti Allah ngalor ngidul ngetan ngulon tan secara manunggal sik digoleki. Diarani manunggaling kawula Gusti antarane urip karo sing uripi le. Isen-isene donya kan gur loro ringkes elek tak goleki. Antarane punjer karo sumber. Punjere iki mau sing diuripi, sumber iki sing uripi. Di embel-embeli salah haru bener. Terus zaman canggih saiki enek swarga neraka. Jane oleh-olehane teko salah haru bener. Oh lek salah rene lek bener ngono lek mbahku dhisik ngono kan. Nggih nggih nggih. Nah, iki mangkane iki cara anu poin-poinnya ya. Nggih. Sampan kan yo mireng critane sesepuh pini sepuh sak durunge jagat dumati. Tapi seje karo Mbah No. Ya memang le Pak Mbah No punya kepercayaan cara keagungane Mbah No sing diarani Sang Hyang Tunggal.
Lah cerita kuwi mau mulai jagat tumati Sang Hyang Tunggal nyipta jagat sak isine sing kena diarani Jawa Dipa. Nggih. Lah werdine ora gur sekedar Jawa Dipa. Jene jagat kang gumlerak iki kabeh ya ciptaan ingsun. Wene wadah tukulan ingsun. Dine di atas bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun, umat Islam. Ingsun kang nguripi. Pane panggonan ingsun ngebaki jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gede, ingsun tanpa hambedake. Wiwit dine Jawa Dipa. Perjalanan 500 tahun. Kuwi urung enek le cara daya ciptane Sang Hyang Tunggal iki ya gur bumi sak isine tapi urung enek menungso. Tetuwuhan karo kewan. Makane ya kewan enek sing nyerupai manusia sing kena diarani kethek, terus orang hutan, beruang kan itu kan. Terus perjalanan 500 tahun baru muncule sing kena diarani jaman Rama Yana.